Support Ugi Kemot Mini Tintung Gipsum BBM Motor Jubah Hitam Gempa Kalimantan Warung Tulungagung ST Untuk Negeri Cabang Teuku Umar Sam Kancil Sam Bolet Motor Sukandar Lantik Sapi Mama Nana Bapak Hasan lan sesarengan Sam Gale Grepe tembang niki spesial parfum saking Arpedom Project Remix.
di dalam bau itu nanti tapi. Oh. Udah kamu kasih nak. Ya kamu kalau makan makan di. Ya, tentunya masih bersama keluarga besar Manunggal Singojoyo. Kesenian pandangan khas Malangan diperpadekani panjenengan Bapak Nuryanto Widil saking Jalan Jaya Rat Morujani 4 Kabupaten Brebes. Iya. Diaturaken sugeng rawuh dumateng kesenian pandangan Manunggal Singojoyo. Wah, Izin saking Singkuang Budelito. Berau Kaltim dipun pandegani kalian Bapak Nuryanto. Tembang niki spesial Ayo, kagum saking Arbedong Jin tahan. Remix. Ya, udah ada di Nangging minggir 1 meter dari pagar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam niat ingsun suku sukul arum saikuti kembang melati arum gandane manis rasane. Kukus putih kati dasare langit kukus ireng kati dasare bumi. Mateng sakso manuk kang kula tambel kaos hormat dumateng banteng kang aran Manunggal Singojoyo. Monggo panjenengan gondolan rasa sasampunipun panjenengan gondolan rasa panjenengan kula atur pinarak dhateng siti pagelaran mriki. Kula atur dijogetan kanthi kayeng marem. Kula atur manih nggih dumateng kaki danyang ini danyang kang baweksa dusun Berau Kalimantan Timur mriki ingkang wonten pojok mercapat gangsal gunung. Ugi cikal bakal kang bedah nawang wonten dusun mriki. Kula nuwun inggih pangestунipun anggen kula panjenengan Manunggal Singojoyo. Badhe jejogetan wonten dusun mriki mugi Gusti Manunggal rahayu rahayu pramita kalis ing sampurna. Menika wujudipun petok bakalan sesaji minangka nuntro cikal bakal ingkang wonten tlatah dusun mriki sedaya. Ugi dusun mriki tansah dipun pegahaken saking sedaya kepethuk manungsa ing sampurna.
mundur. Mumicil saking singkuang murjani pan berau kaltim dipun pandegani kalian Popo Nurianto support temugi Depot Mimi Pitung Gipsum BBM motor jubah hitam Kepak Kalimantan warung Tulungagung ST untuk negeri cabang Leuku Umar Sam Kancil Sam Rolet motor Sukandar Lantik Sapi Mama Nana Bapak Hasan lan sesarengan Sam Galim Krepek tembang niki
Diaturaken sugeng rawuh dumateng kesenian pandengan manunggal singo jaya tumicil saking Singkuang Murjani Berau Kaltim dipun pandegani kalian Bopo Nurianto support dumugi Depot Mimi Pitung Gipsum BBM motor jubah hitam kepak Ayo, Mas, yang di depan, jaga. Aku ST untuk negeri cabang Teuku Umar Sam Kancil Sam Bolet motor Sukandar Lantik Sapi Mama Nana Bapak Hasan lan sesarengan Sam Gale Grepe tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix.
Jangan tak habis dah. Oh, sini saya ni. Yang bawa habis. Diaturaken sugeng rawuh dumateng kesenian pandengan manunggal Simo Joyo tuminjil saking Singkuang Murjani Pat Berau Kaltim dipun pandegani kalian Popo Nurianto support dumugi Depot Mimi Pitung Gipsum BBM Motor Jubah Hitam Gebak Kalimantan Warung Tulungagung ST Untuk Negeri Cabang Ilmu Umar Sam Kancil Sam Bolet Motor Sukandar Lantik Sapi Mama Nana Bapak Hasan lan sesarengan Sam Gale Keripik tembang niki spesial parfum Mas, yuk jatuh. Oke yuk, mas. remix. kalian Popo Nurianto support dumugi Depot Mimi Pitung Gipsum BBM Motor
spesial perform saking Ijo Lenduhan Projo.
ledak sing diaturaken sugeng rawuh dumateng kesenian pandengan manunggal singo joyo tumijil saking singkuang murjani lan berau kaltim dipun pandegani kalian Popo Nurianto support dumugi Depot Mimi Pitung Gipsum BBM motor Jubah Hitam Gebak Kalimantan Warung Tulungagung ST untuk negeri Cabang Leuku Umar Sam Kancil Sam Boleh Motor Sukandar Lantik Sapi Mama Nana Bapak Hasan lan sesarengan Sam Kale Keripik tembang niki spesial parfum saking Arpedong Project Remix.
lucu-lucuan dari keluarga besar Manunggal Singojaya original nggih, tanpa musik mau melaksanakan sholat ya. Seperti yang tadi di depan katakan nggih, ikan kakap ikan batin, mohon maaf lahir dan batin, masih nuansa lebaran keluarga besar Manunggal Singojaya original nggih, pimpinan Bapak Nuryanto Mijil saking Singkuang Murjani 4 Berau Kalimantan Timur, beratnya Indonesia, didukung Arsita Nada Audio Production baris yo, baris. Ya. Ya, awas. Dulu bos. Ya Pak dan Ya. Iya. Karena ini masih nuansa lebaran. Ya. Mau melaksanakan sholat. Oh, lahir batin. Oh ya. Mohon maaf lahir batin. Ya. Dari mana dulu? Ya mutar. Karena ini masih nuansa lebaran nggih. Ayo muter sini. Ayo maaf-maafan. Kalau pantunnya ikan kakap ikan batin, mohon maaf lahir dan batin. Ya. Ayo pelan-pelan. Dari mana dulu? Ada tak video? Yo. Mangga Pak RT. Pak RT kali Bu RT. Mriki. Mangga. Mriki. Oh, ini mau minta maaf sama Pak RT dan Bu RT. Salaman lo tangannya jadi beli nih. Bajuku mana, Pak? Ya, salaman karo Pak RT. oh jadi cek tuh. Oh, salaman. Itu punya aku nanti. Aku nanti. Ya tadi kamu punya aku udah borong. Ya. Ayo, rungono bapak teke ngomong. Ayo, baris kono baris. Oh, dari kon baris kok. Ayo, baris. Ayo kono bapak. Saiki iki sik riyo yo, nuansane lebaran. Yo, rungono bapak iki ngomong. Saiki nuansane riyo yo lebaran. Dadi awake dhewe wong muslim wajib njaluk sepuro. Rungu apa ora? Nah. Sik opo to? Lah kok mosok langsung mlayu wae. Nah, sik ngono. Bapak yang ngono lah ono salah putih bapak. Kita sengaja lan ora, bapak ya njaluk sepuro. Ayo dibono nang iki. Yo. Oke. Aku nang ibu de golek ibu nang ibu ne. Nanti kuwi. Iki lho. Kene sik lho, rene sik, rene lho. Rene. Ngono sik. Kowe mari bapak nang ibu. Ya. Mulai mari ngono nang dulur-dulure kabeh. Mulai mari terus tak sangoni guys numpak pesawat. Soalnya kan ado. Rene nang Oh, Ya. nang ibu nang bapak wis mari. Nang dulur kabeh. Sik tak ngomong. Nang dulur-dulure ku kabeh. Mulai mari balik mana nang bapak. Yo, mulai mari
Ayo ngono iki, balik maneh nang bapak, tak sangone ge numpak pesawat. Apa maneh saiki tikete larang. Ya, gua tak kei duit, disangu mulai. Wis, ayo nang bapak sih. Wis. Ibu. Yang ibu. Pak RT. Ayo baris gentenan. Ayo baris gentenan. Nah, muter. Nah. So, terus so. Aja ono karene sik rene. Lawan kon baris malah ngono ki lho. Nah, kaya iki lho. Nah. Ayo salaman dhewe. Aku disangoni bapak iku nggo tuku tiket. Ah, wis. Mayan tiket larang iki. Kok mari mana bapak nang ibu nang dulu-dulure kabeh. Heeh. Terus balik mana nang bapak. Balik. Sangoni. Ya. Ayo balik mana? Balik ini yang di bapak balik mana yuk? Ini mah boleh Mbak. Nah, ya. Ayo nang dulure kabeh aja nganti kelewatan. Dadi kok lek ngono dulinan maneh iku cek resik. Ya. Nanti punya sih, minta di bapak aku kayak duit dah, gue tiket. Mayan tiketnya larang ya geng. Cinta yang kena sih. Gila. Cipu di kursi. Yo kanggo bapakne dhewe. Wong kaya iki sing ndukono iki malah anake, malah bapakne ndukuk dhewe. Nah, tak kira kursi ini bahan anaknya gue bapak ini mau ya. Ngono. Kari ibumu durung ono dinglike. Ayo, ibumu durung ono dinglike ndukono. Ayo coba ditingklik gue. Nah. Apa itu cok nih gue? Nah, jaluk sepro kabeh salami kabeh, muter. Tukang soli barang gue. Mari dulu balik ini lu. Gue kita balik ini. Kabeh emang dulure kabeh ono piro mangko? Wakeh pak. Ono piro? 75 kaya. Ya. Ya, kentang ini. Kilo tinteni Pak iki lho. Wes. Nah, kana tinteni Pak iki. Nunggu, Pak iki nunggu, Bu iki nunggu yo. Lho disangoni, disiapne juju. Duwe-duwe apa ora kok lu umur? Oh, kan nggih ngisor. Ayo ibune kan ibune iku. Bu iki, ayo Bu. Lho disiapi juju iki. Ayo rene kabeh lho mari lho gore ini. Ini lho Bu. Ayo sini buri maju. Ngarep kene lho. Kene, ngarep kene. Nah, arep sangon iki lho kena nggo tuku tiket lumayan. Ayo rene nang klumpuk nek wis mari. Iki wae dum-duman duwe. Lah sini ngarepe ndi ayo ndang rene. Ya, tukang soni salami iki ndang rene yo. Lasno. Wis tak cepaki duwike iki yo. Lu ngono iki. Lasno, wis tak cepaki duwike. Gambari juju. Kowe ndang rene. Kok gitu ku rokok. Nah, Lek tiket urusane bapak. Yo, rene, gua panci kan gua helm barang. Boleh aku, Pak. Buat Oleh kowe duwe sangu apa urung? Sangune ndi? lah kok gua panci barang lho. Iki lho duwike iki lho bapak iki lho. Nanti kuwi lho gone lho. Oh. Ya, arep sangoni kok. Lah lu ngono, sing apik, baris sing apik. Mrene mau sitane mau. Ya. Dulure di mana? Dulure di. Ayo iki lho cepetan. Sini Waya dum-duman duwe lho iki. Ayo rene. Lah kowe lagi yang helm iki. Lho. Ya, ini helm iki ndang rene. Lho bisa aku juju. Nah, wis. Wis entek, sing njero. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dulure emang kabeh mek 6 ah. Lah kan sing kono ngopo? Endi? Lah kok nang karene ta. Kan lungguh kene lho. Nah lungguh. Urung disangoni kok mulai iki lho dituk. Iki lho dituke duit iki lho. Ki nang tuku pop es. Ya. Kene lho,
ngapusi, Pak. Kok ngapusi lek kandhane bapakne. Sak gepok duite. Pancimu dokno wis apa pancimu kuwi? Duit. Mana gitu? Loh, duwe apa duwe? Apa kuwi? Gambar apa? Ampune beda, Pak. Lah, duwe sapa? Gambar apa kuwi duwe? Yo, kalek gegeran yo. Kalek rebutan. Tak bagi sing padha. Nyotake 2 jutaan iki. Yo. Weh, lomone. Nek gitu rokok. Heh. Sampai ngono bapak lu. Gitu ku rokok Surya, yo. Karo golek kopi pangkon. Yo, sip. Udan soalnya gemis. Yo. Kopi apa? Pancing. Nek, Aja sesuwe. oh sik tanah. Enteni, Pak. Lumayan yo. Pak, mulai aku. Si, ya bareng-bareng ngenteni kancane lho. Pokoke kale rebutan. Ya, kira tuku kopi ning pangkon kono. Kale rebutan. Wis oleh ayo golek kopi. Nah, wis. Ayo gitu ku rokok yo. Gitu ku rokok. Sampai golek kopi pangkon ku. Lek nanti kae. Lah kok malah melayu golek kopi pangkon jare. 2 juta wisan iku. Ya. Gambar apa kuwi? Ijo-ijo. Ini si Dano, cek ilang. Dano. Si Dano. Soalnya di kono Dano gede iku. Golek duit ngono ku Ya, angel di kono. wis. Gambar ijo-ijo kok. Ayo. Kan si Dano. Gambar ijo apa kuwi? Pak RT tolong dikawal Pak RT. Pak RT. Nek entuk es iki. Kowe tuku es. Lumayan kuwi. Tuku dombe dhewe. Ora gelem badai kancane. Aku wedi karo sing iki. Bayar, Pak, Rom. Yuk, sing golek kopi. Rom. Oh iya. Iku sesek ngono. Sisane simpen ta, kok lek ilang. Kok kan bojone? Iya. Ya wis bener. Apik berarti cek sekali ada bojone. Ora dipek tinggi. Jadi bojo tipe bojo setia iki sing kok panci tuku apa kuwi? Tapi lek isine, Pak. Apa isine? Ya duit Duit. teh. Ya duit kan. Iku ketara dilek kaliren iki. Isine ingkung kuwi paling. Kemarin nek pangkon ngono. Ngarepe Pak RT ngono. Ayang apa itu bilangnya? Enggak kena anu. diaturaken sugeng dumateng kesediaan pantengan manunggal Simo Joyo tumicil saking Singkuang Murjadi at Berau Kaltim dipun pandegani kalian Popo Nurianto support dumugi Depot Mimi Pitung Gipsum BBM motor jubah hitam Gebak Kalimantan warung Tulungagung ST untuk negeri cabang Teopu Umar Sam Kancil Sam Bolet motor Sukandar Lantik Sapi Mama Nana Bapak Hasan lan sesarangan Sam Kale Krepe tembang niki spesial parfum saking Arpedam Project Remix.
Ayo.